Pamirsa ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus Yesus. Sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara. Jumat Paing, 6 Mei 2022. Maosan ing dinten menika kapethik saking Wahyu 6 ayat 1 ngantos dumugi Wahyu 7 ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Lah aku banjur sumrup sang cempe iku ngeladak segel kang kapisan saka segel pitu mau, lan aku krungu makhluk papat mau kang ngucap swarane kaya gluduk, "Moro, ndelengo." Tumuli aku ndeleng, lah ana jaran putih kang nunggang nyekel panah lan nganggo makutha ganjaran. Wong mau banjur maju kaya kang wis unggul banjur ngrebut kaunggulan maneh. Lan nalika sang cempe iku ngledhek segel kang kapindho, aku krungu makhluk kang kapindho ngucap, "Moro, ndelengo." Tumuli ana jaran liyane maju, ulese abang branang sarta kang nunggang kaparingan panguwasa ngilangi tentrem rahayu saka ing bumi supaya wong padha paten pinatenan lan uga kaparingan pedang gedhe. Lan nalika sang cempe iku ngledhek segel kang katelu, aku krungu makhluk kang katelu ngucap, "Moro, ndelengo." Tumuli aku weruh, lah ana jaran ireng kang nunggangi nyekel timbangan. Aku tumuli krungu ana swara ing tengah-tengahe makhluk papat iku tembunge, "Gandum sak taker sak dinar, lan sair telung taker sak dinar. Ananging aja ngrusakake lenga lan anggur iku." Lan nalika sang cempe ngledhek segel kang kapat, aku krungu makhluk kang kapat ngucap, "Moro, ndelengo." Tumuli aku weruh, lah ana jaran ijo kuning siji sarta kang nunggang jenenge Sipati lan diethotake dening teleng Palimengan, lan iku padha kaparingan panguwasa mateni isining jagat seprapat sarana pedhang pailan sarta pagebluk tuwin kalawan kewan-kewan galak ing bumi. Lan nalika sang cempe iku ngledhek segel kalimo, aku tumuli weruh sak ngisore mesbah ana nyawane para kang wis kapatenan marga saka pangandikane Gusti Allah lan marga saka paseksene. Nyawa-nyawa mau padha nguwuh kelawan swara-swara, ngantos pinten laminipun malih dosang Kristus ingkang maha suci sarta sejati. Anggen paduka mboten ngadili saha malesaken rah kawula dhateng tiyang ingkang manggen wonten ing bumi. Tumuli padha kaparingan jubah putih sarta kadhawuhan supaya lerem sawetara mangsa ngkas nganti tumeka sak ganeping cacahe para kancane abdi lan sedulur-sedulure kang iya bakal padha dipateni kaya wong-wong mau. Bareng sang cempe ngledhek segel kang kanem, aku tumuli weruh, lah ana lindu kang gegirisi lan srengenge dadi ireng kaya kantong wulu lan rembulan dadi abang branang kaya getih lan lintang-lintang ing langit padha rontok marang ing bumi kaya wit anjir ngrontokake wohe kang isih mentah menawa katempuh ing angin gedhe. Langit tumuli ngluntung kaya kitab sarta sakeng gunung lan pulo padha ngalih saka ing panggonane. Para raja ing bumi lan para panggedhe sarta para prawira lan para wong sugih sarta para wong kang kuwasa lan sakeng batur sarta wong mardika padha ndelik menyang ing gua-gua lan ing antarane watu-watu karang ing gunung. Iku mau kabeh padha celathu marang gunung-gunung lan marang watu parang. Aku padha jugruk kono lan delikno
supaya aja kauningan ing panjenengane kang lenggah ing dampar lan kena ing bebendune sang cempe iku. Sebab dinaning bebendune kang wingit wis teka. Mongko sapa kang kuasa nadai? Sawise iku aku weruh malaikat papat jumeneng ana ing pojoking bumi papat. Padha nyandhet angine bumi papat. Supaya aja ana angin niup menyang ing daratan utawa menyang ing segara. Tuwin menyang ing wit-witan. Sarta aku ndeleng malaikat liyane jedul saka ing panggonan mlethek ing srengenge. Panjenengane ngampil cape Gusti Allah kang gesang lan banjur nguwuh kanthi swara seru marang malaikat papat kang padha kaparingan kewajiban ngrusak bumi lan segara. Tembunge. Aja ngrusak bumi lan segara utawa wit-witan. Sadurunge aku padha ngecapi para abdine Allahku ing bathuke. Lan aku krungu cacahe kang padha kaecapan iku. Panunggalane talere Bani Israel kabeh kang kaecapan ana 144.000. Dene ayat nas ing dinten menika kapethik saking Wahyu 7 ayat 3 ingkang mekaten. Aja ngrusak bumi lan segara utawa wit-witan sadurunge aku padha ngecapi para abdine Allahku ing bathuke. Rahayu saben tiyang ingkang tansah mirengaken pangandikanipun Gusti sarta ngestokaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para pamirsa ingkang kinasih, renungan ing dinten menika kaparingan ira-iraan dinten pungkasan. Wiwit taun 1998 kathah film-film ingkang nyeriosaken bab kiamat. Salah satunggaling film ingkang kondang sanget ingkang kaparingan ira-iraan 2012. Wiwit wekdal kepengker ngantos sak menika kata ugi tiang-tiang engkang ramal dinten menopo kiamat badhe kelampahan. Ananging ngantos sak menika ramalan-ramalan gugur awit kiamat dereng kelampahan. Lan kita ugi tasih kaparingan wekdal kagem nglampahi gesang saben dinten. Mboten wonten setunggal tiang ing alam donya ingkang mangertosi benjing menopo dinten pungkasan utawi kiamat badhe kelampahan. Ing waosan dinten menika Wahyu 6 ayat 1 ngantos Wahyu 7 ayat 2 paring gegambaran kados pundi dinten pungkasan badhe kelampahan. Salah sawijining gegambaran nggih menika sedaya ingkang tumitah badhe kasirnaaken. Mekaten ugi kathah tiang sam pecah. Ananging wonten patangen kagem tiang-tiang ingkang pitados dumateng Gusti Allah. Nalika sedaya ingkang tumitah sampun sirna badhe kaadanan pengadilanipun Gusti. Tiang-tiang ingkang pitados pikantuk pratandha nggih menika cap saking malaikatipun Gusti. Senadyan gegambaran bab dinten pungkasan ketingal medeni, ananging rahayu saben kita ingkang dados kagunganipun Gusti. Kita mboten ngraosaken ajri lan sumelang mapak dinten pengadilanipun Gusti. Awet badhe pikantuk pratandha minangka kagunganipun. Tuntunan panyuraos kagem kita sedaya. Kados pundi kita saged njagi kasetyan dumateng Gusti Allah ngantos ing dinten pungkasan mangke. Semoga sesarengan tetunggu. Duh Gusti, kesagetno kawula nela akan kasetian dumateng paduka. Satemah anggenipun mapak dinten pengadilan, kawula mboten geter, ajri, lan sumelang.
awet sampun dados putra-putra kagungan paduka. Amin. Sugeng ngayahi jejibahan ing dinten menika, Gusti tansah nganti.